Iya kayak ngomong-ngomong aku sesuai. Apa sana sepeda? Nih ya. Ano mas, sikile kaya ngono tigaan. Hiru suwen dari sikile. Ayo bebe. Nilai Sikile kaya ngono. sepil kakinya. Bi. Kini aku lagi. Apa sana sepeda? Ano na? Topol. Topol. Kalau sadar. Oh iya sandal akeh. Mari diumbahi ya karo Mbak Riro. Iya. Ya iki penake gene sing gak kenaan banyu. Dikosok ita sampai dengkul. Sampai dengkule. Sampai ke kebun itu. Biar lapo turut kono. Aku kepingin jalan mana kawan. Mencolot. Apa ama? Ya tuku lah. Dikosoki dengkule. Dengkule ku lho. Lutut. Nah, Ada karo lu. Esok itu sih mau paling Salinono. situ yang tak isunya nanti Kita ya tak isunya nggak berjedeng wes ah. Ilman melayu isin. Oh tidak kesetting. aku belum anu konten mas guys Belum di apa? lah ya sih konten Di apa, Mbak Rir? ya belum bude kan suka Di vlog ah? Lo. Ayo mas ayo. Ayo masuk. Ayo. Kan aku kayak ono widarane. Ambilkan widaran. oh ya, Ayo jadi lo. Oh balekno sik Mas sandale Mbak Riro. Oh iya mari. Mari dicuci. Sik Bi. Wes. Yo ngombene kari kumanga. Teh Rio. Jerusu na cepete jerusu. Apa we? Tasnya baru ah. Lah kok iso murup ngene. Sapa sih numbasno? muncul sampai pagi. Lah kok apik men. Oh iya iso murup. Jong lagi. Tumbas ndendi ku? Apa sih iki? Ditumbasno ndendi? Ruk-rukan iki. Ditumbasno ndendi? Wis loh mangan apa-apa dedek watuk nggetmu. Sapa rusakno wong ket mangan. Legone wake. Iso rusakno jare. Ilman isin mlebu vlog. Ya gak apa-apa iki kayak before after sebelum sunat. Engko mari sunat. Anu momen suatu momen. Cek anu kuliah cek apik ya. Ya Pi. Lah iki dodono kene legone. Ngono jarene aku sing rusakno. Ya, ya. Kene Bi. Wong sing rusakno awake dhewe no. Kakak iki. No legone sak keranjang. Wow, jadi apa itu tembok? Apa? Loh. Tadi apa? Mubok. Trubok iku apa? Kayak ngangkut. Truk bok ngono aja wani. Tak pikir gimana ngono paket ngono. Tibae sapa? Mbak anu kuwi bejone cak. Ya arek sapa jenenge iki? Oh, Tutune tas cek isa murup. aku lak jero iki nang Tas kok apik men isa murup barang. tanda ini ku mbak 1 2 3. Wow. Akeh ya Bi yo. Legone ya Bi. Ini sak keranjang iku. Sak ombruk. Lego-lego iki larang. Larang, sapa sing numbasno? Mami sing di Surabaya. Mami sing di Surabaya. Landi buku nih, kok ada Yopik di sini?
tumbler. Lah kok apik tumbler-e? Sapa sing numbasno? Iki? Lah kok lucu. Oh, pergi bahasa Arab. Wes ndang. Ndi widarane? Ndi widarane aku njauk. Oh, kapan deh? Apa ku? Hari ki sekolah kapan nih Mbak Rir? Lamaran ya, Ro. Mbak Rir, sekolah kapan nih kok wis? Tuku tepak barang, tuku petelot. Anu, Paut. Iki lebih aku ambil no iki widaran. kalung. Widaran. Iki di plastik. Di plastik iki lho sayang. Heeh. Ini ya kayak kok ngeblur. Itu namanya widaran. Sik to. Oke, iki widarane Mbak Riro. Pokoknya wis duwe lu. Maka bau cari. Kakak tahu. Tak keplakan kok mari adus, mari sikatan mari apa kok cari tahu. Ambui. Ayo gawe widaran. Gawe widaran dhewe. Lamaran. Ora dhewe iki lho ayo gawe widaran dhewe. Biyo bukan. Bisa dicoba di. Nggih. Rusak ya butuh dibuat. Nice. Dilatur kono enak rucake. Ndang, Yo jenenge Wes. korengane yo anget kabeh ku. iki tembok raksasa. Untuk itu. Lap. Oke. Iya, terus mari kono gorengane ku ndak tak goreng yo. Kok keroken sih? Ku mangancen mari gambul. Nang sawah. Sewu. Nandi. Kanan itu ku rusak loro rucake enak. Oh, Arek ku kok sama-sama. Gimana kali? Itu. Ndi sih? Semai sing tuku mbek kan. Sing omahe wong nangku. Tekok mes apa Mbak Rir? Kok ono kaline jare? Kok mek koplok ngono. Oplok. Kok nak kok mek koplok ngono sih. Papa orang itu. Koplok panen lombok oleh sak glasi telek. Wingi isuk-isuk, Mak Kah, dibukakno Mbak Rini. Aku jam 6 wis berangkat tok. Sampai ke Bi, Berangkat sambut bintang tamu. Cak pen. Masa Ya Ben. Oh, aduh piu. Waduh piu. Mau polek iki rek. Widaran tut. Udah angkut. Ya patah kok. kok mari ngono dilok ndek TV-mu. Yo keroket lo jalinan ora. Cak Pem kate lamaran Cak Pem. Terna ben ya Bi ya. Foto ini. Saiki mbak foto. Lah iku mang mari teko kono lho. Omae Cak Koploh. Ini kok nak mari kok mek koplok he. Uyah. Ora iku mari anu jalinan sama gatel lo. Mbak Rir ki kok lente aja salahno lho ya. Ngono mah. Hah? Ngono mah. Ngomong gimana? Rono rumah tanggapan kuat rono lu. Kakak mau hari gosir-gosir. Mbak Rismon, kan Mbak Rismon. Mbak Rismon itu boleh naik. Angger petun embong. Aduh, cowok. Gak apa-apa wis. Mandi. Ayo tak ingat bapaknya. Loh. Aduh. Atus dulu cekak katelan. Kan. Jadi kita tak ingat bapaknya. Ayo mandi dan Lara.
Yo, lah wis anu dijak manggi lor kan anu iki lho. Kali kena anu lor rek ron iki lho. Oh, dikei uyah ambek lengo. Goreng. Suro ane. Iku men tak jangan lor. Hah? Tak jangan lor. Wow, habis mandi. Iya. Abang keblak hari. Bisa gak apa polamu lebih? Ketok. Ih, malu. Ih, malu. Ih, malu. Ora popo. Melok. Darana. Mangan widarana. Nah, iku lho. Capek mah. Melo mangan widarane sing nggowo teko lor ya jare. Hair dryer sama niku sik kena ae Mbak Rir. Kena. Tekku kena mek aku diombe dipuwites ngono. Wes salen sik. Soalnya ini. Hari di lapangan ya oleh. Nek. Ketok. Kan cincin ada sih kalau ditutup. Kuwi sinan pol nemen pokoke kuwi. Sepil bajunya. Ngepak sih. Pokoke wis alit tau ini. Ini dia. Jeng jeng jeng. Oh ya. Iya. Ono wong anggere cari tahu ta. Kulo nek jambu priyanto iki lho, mbok priyanto mari ra urung tau kok lemahe. Aku rapi. Macam mana udah rapi? Kapok salahe turu tembong ae. Seraya lagi. Kok omae koplong. Oh. Ayo. Apa nyapu apa ya ora ya? Kayak uyah. Hah? Nang sawah-sawah. Paling dia begini itu mbak Lisu. Dan kulo ono obat tapi nek ini tak kira. Oh, Kayak di rumah bude ya di omae kalau Ini terakhir sih. Kegentut. Kegere ditapu. sing ndek lengen-lengen iku. Wes. Lengen tangane. Lengen-lengen iku lah. Dilan iki aku becak kem menyelep. Bapak tuh kalau dintek narik loro. Oh, wes. Karu-karuan iki. Ya, ini ya wes menunggu. Ayo. Jadi arah salah sama ada. Wes. Kayak uyah. Ini kan mau makan Digoreng bi. Iya. Dibumboni. Belanja. Kaki banyak iso ngono yo. Ya Allah, HP-mu iki kok pecah kabeh. Mak Titi Mek Titi. Penting. kebatin. Wis ganteng rek ya mini rek. Tinan die. Malit iki. Hah? Malit. Malit ah. Ai. Bengke. Malit kok. Bengke. Awas HP ini. Bengke gawe. Gawe ku. Dong dong dong. Dong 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 dong. Ini Si Mas Karis ya, Boh. Minta HP-nya. Apa? Enggak Wis biyen Wih. Gak kena. Nya. Iki lo main apa? Oh, iki balok ah. Kalau Main apa iku? Wah, Indonesia Indonesia. Jalan tawang telu iku so. Dilok rombet iku lho. Dilok kontene rombet. Ih,
Cak Kem iku lho kongon gawekno iku lho omongan teko Lego. Bi. Oh my god, langsung disambut nasi goreng padahal kimang karo Mbak Riro mari ndelok Anwar mangan sego goreng di TV. Lah kok kilo guys. Kak ngawur kebul-kebul. Enak iki lho. Oke. Minggu. Oke guys. Udah lama itu nih. Nendi. Oke guys, kita mau makan nasi goreng dulu. Alhamdulillah. Nasi goreng. Bapak kak mangan ah? Enak Pak. Tidak apa. Coba menan. Kalau enak lah. Yo lah betik. Soalnya lagi. Endul banget. Sama sambal terasi. Kita coba. Saya guys, aku tak ambil ngawi status. Oke. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Enak Barin. Kok bumbunya apa gimana? Ambil coba lah enak gitu. Kurang pure. Doknya kurang. Koni. Udah mesin. Keras. Enak banget. Terus guys, amangan sih. Mana di deh? Aku kok sini di mana? Oke. Munia hop mah. Neh. Tak pilih sama doki. Wes. Oke, mamaku yang bu guys. Wes kisah aku pulang.